ganti isin. Lah kok sadar. Cek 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 cek. Ndi jajal. Muter set. So, wet set set. Oh. So. Weh, dua-duaan. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki nyapra, Duk. Saking semangate ya. Iki tak kira cah wedok alus tiba ya biayaane. Alhamdulillah. Masih. Matur nuwun. Kok gene tanggane. Tanggane beres. Masih marai mbok tekane kene lho nek kowe enak. Matur nuwun, Mas. Weh, apa Sik diralat ya. Ngawur. Gen sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oh, nggih. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetha. Mayang Anjarsari karo Okva. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau ya. Kita tampilkan. Kita tampilnya Tampilkan kan ada Maya, Mayang. Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Ha. Sepate. Menika Monggo Mayang dan Okva yo. Wis do sepuh-sepuh tegese do tuwek-tuwek mestine sinden ngadeg loro iki iso mbedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oh, nggih. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Iso. Piye caramu? Sing ndi? Gampang. Carane piye? Carane gampang to. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. wis overses kaya bedah motor kowe iki Tau kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Cirine piye? Sini gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis ki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Lah duduk kuwi kowe yo mikir kuwi to. Iya. Ha yo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti carane. Padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok situ IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane Umpamane kodhok jubukan kanggo sawah. ya Lah mok tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok ki jek perawan kodhok mesti muni. Muni piye to? Peret lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah Pak. Oh iya ilmiah. Iya, toh? Perawan kodhoke talih kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye iki? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo wok. Ngawur kowe iki kok iso. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Den sewu, Mbak. Alah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngapa? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Heh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya. Kok padane bojo. Ora. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo lho. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora apa-apa. Aku ora maling. Ora maling. Umpama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Rusak ngono gedene kok.
Carane to. Sakmono gedene rayo gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ora? Jalannya melu. Jenengan cucuk. Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Salah aku maling. Yo, terus digoleki wong, Ya. ndelik. Heeh. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono Makane olahraga. saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babae. Ora masalah, ora masalah. Babi ndah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah Iya. diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, espes. Espes iki kalau dhuwur kok espes. Rasa melok-melok Ora, ora. rono, kowe kenalane ambek aku. Iya, ya. Yo, Aku kan wis kenal kok. pasanganmu urusi yo aja ndredes kok makane tandurane kancane Lah, gitu iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Ova, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Matimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Lah nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? Atine bosok yo Sakne ndek. no, matku kaya Mbak Ova ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing Si Tarji. apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku jiwe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya ta. Aku biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane Dik aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketoke kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe. Kuwi gara-gara kardi. Karbit, kardi. Aku yo ngerti no. Kenalan Dik. orang dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemundah gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawekne ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora tuh Bojo bocah. kenalan lho. Ya awalnya Kalau kan ide. kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA-ne tak save. Tak save. Ngono lho. Dik, Fa, Dalam, Mas. satu lagu, Dik, buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Ih. Terkentung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki lagi. Biar rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya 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 iya. Nggih sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Jenenge wong iso kebisaan nggih. Kok Ya. iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Nggih. Ngopo to sirik padune Yo, ya. bojomu siluman gonggo iki lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus mbok bablas gethuk. Jane kok sampean to, Pak? Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang ya kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Lha iki nyanyi Sing guri lho piye? Heh? Sing guri-guri lho. Sing guri-guri mah dari wong tuamu wetone ora kathok. Kato asal angel lho gelem wong tuwek ra ndisin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini. Nembene iki lho Pak komen sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli yo.
Bocah koclok iki bocah iki marang loro kok dibanyoli. Lah salahe wong loro untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe loro untu. Apa loro gusi paling iya ta? Ora nek dahar piye? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Anu. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Dodo. Ayo. Oke. Ayo Mas. C Mas. C. Sampeyan nyesel to kuwi. Sik. Kok wedoke sing gatelen to kuwi? Mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo ngapa kok. C. Andai kau tahu aku mencintaimu. Lah kok sing lanang sing diputeri piye kualik celok. Di dalam Oh alah. Seneng ya Mbak di dolanan kekean, seneng ya Mbak. sumpah lemu metenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Aja gelem kawan. Awake dhewe. Ada ya sih. Aku Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? ya mesti tangan. Iso ya jenenge Alah, jajal ngene triji iki kok iso. jempol kabeh, Kok no. iso tanganmu. Jajal ngene wani ora. Alah. Ya to. Anu aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak bukteno Dik. Ayo cek. Endi, Cek, jajal. cek. Ayo muter set. So. Wet ret set. Oh. No. Hey, so. Weh, dua-dua. Aduh. Piye iki? Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki nyapa lho, Duk? Saking semangate ya. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho Mas. Untunge- Ngono kuwi Mas. Yu bojomu ki lho gragas terus yu. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Umpama teko dawa, teko kene tes. Tek bongko. Ya apa ya? Tak pijiti Mas loro to Mas. Ngopo Dik lara ki ngopo? Oh ya ngorbokong lho. Sampean ngrasakne nek teng ajeng debok mawon. Ngopo? Sampeyan teng kene rekasane pupu ki mok tekan. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kang kowe wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora ngarawani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nek ning kene-kene, "Woi, iya. Aku anak sapa? Iya. Wis sanggeni. Atasi. Nah, nek omah ya gak Piye? tukun LPG, Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisan ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamundhutan? Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki Leres. nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah niku napa? Ninggal katresnan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok Lah, karek iya. 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane ya ngono kuwi tak buka ya eneke 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 caping gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal 100. Lah, niki kali 100 jiru. Berarti kurang 3. Sumpah to. Alah mboten apa mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel ya 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak.
tenan diangkrek. Dan aku Kok malah misuk. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 tak nggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak Enten diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku ora sangu we. Walah, Ya iki lho, mongi rasane. wong lanang Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh desa. Aman setunggal, Iya, aman terima setunggal. kasih. Makasih. Nah, Lah kuwi. lah aku to. Ayo nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tunggakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lho. Lah terus oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang kae lu 300 aku 200. Lah, ayo tampil Loh, 100. tambahin Aku 100. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo, Jang. Mat utangi 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100. Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, gendeng kowe muni 500. Aku timbang wirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Bae napa niki tembake? Wonten awak ninggal katesnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katesnane nduk niken Salindri. Ah nggih. Ya. Tapi gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jengleng kula riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Dia kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja rungono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa, Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? Ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha iki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Tak terima. Terima lho, sing terima. Ya Dik aja guyu Dik ki serius Dik. Iya, Mas. Maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? Jeprono, Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan ya sami. Jenengan kok aku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isuk-isuk kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Sik, ngene, Bang. Bojo kurung turu. Ayo, Dik. Nyawa Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok mau jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel, Mas. Wi, mbok jengleng mumpul teko terop. Wipis keluarga enteng-entengan. Apa enak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko-neko. Ayo. Ayo Mayang. Urung. Urung sik to. Ngetes. Ayo mumbal wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memajang among karo janur kuning janur
Kok kaya pentil muser to medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerok kapok. Jawa Timur. Puting beliung, museri Iya, iya. pitung puting beliung. Iki nak tak Nek pasur. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat to, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lah dijol-jol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar babat. Ya iki to jenglenge. Ralat ya, Mas. Gak apa-apa. Wae waton gunung Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. keluarga pentil. Setahun iki bojone kok. Iya. Samper ngene, nam lagi. Lah sakmono gudine lho. Lah iya nada sak ngono gedene. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Dari mana untumu? Mami tak WA Mi. Matur nuwun. Kok gene tanggane. Tanggane barang Mas marai mbok tekane kene lho ngajak kowe enak iso. Matur nuwun, Mas. Kowe ape nyolong laku kowe? Alah wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku kok nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Lah kuwi mau. Aku mau kukur-kukur. Enteng, endong teng, kowe kok lobah. Aku ini ngimbangi pasanganku, pasanganku nyemplok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Opo kok. Iya. panas. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal backing Gak Mas, api. Ini bekasnya baking soda, backing vokal. baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan gak tega. Mas, Aduh lah kamu kok keluar roli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah sama sayang. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprot cengelmu wih. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasihan. Tipis-tipis aja. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Pak Kang kau pengen lirik terus.
Alah rawani popo Pak Kakot jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya mungsuhku debak kok. Kok mawon niku gladhuki mawon. Lus-lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus kantek bodo. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Ya, Mayang. Nadyan wadan saratna Masuk dangdut Mas, yo. One, two, three, four.